Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsani Abdullah bin Muhammad. Mun kepanggih iki. Haddatsani Abdullah bin Muhammad. Sami'a Rauh bin Ubadah haddatsana Sa'id bin Abi Arubah an Qatadah qala Dzakara lana Anas bin Malik an Abi Talhah. Dzakara nyebut atau nyeritakno lana maring kita sapa Anas bin Malik. Sapa Anas bin Malik ini ku candaleme Kanjeng Nabi, sahabat sing dados candaleme Nabi. An Nabi Talhah sang Abi Talhah. Anna Nabi Allah saat temen Nabi ini Allah sallallahu alaihi wasallam amaro iku perintah sapa Nabi yauma Badrin ing dalem perang Badar. Ketika perang Badar Nabi ngutus bi arba'atin kelawan wong papat wa isyrina lan 20. Apane rojulan wong lanangi min sonadidi Quraisyin. Saking tokoh-tokoh Quraisy. Ini jelas wonten Abu Jahal, wonten macam-macam. Fakudzifu mongko den buak sapa sonadidu Quraisyin. Mongko den buak atau den cemplungno sapa sonadidu Quraisyin fi tawiyin ing dalem telenge sumur atau jerone sumur min atwa Badrin saking pira sumur Badar. Sifate sumur khabithin kang elek mukhbisin tur ngelekno, ya elek ya mari wong liya elek. Wa kana lan ana apa sa'an nggih amrul waqi'ah kejadian sing terjadi. Iku ngene, idza dzahara nalikane menang sapa nabi ala qaumin ing atase kaum. Aqama mongko jumeneng sapa nabi bil arsati kelawan terase kaum iku utawa teras pelataran sing napa kemenangan iku salah satalayalin ing 3 dina. Tapi falamma kana mong semangsane ana sapa Kanjeng Nabi bi Badrin ing dalem perang Badar. Al yauma tsalisa ing hari ketiga sangka kemenangan utawa hari ketiga sangka penaklukan tiang-tiang kafir. Amara mongko ngutus sapa Nabi bi rahilatihi kelawan tunggangane Nabi. Fasyudda 'alaiha rohlaha, mongko den cancangno alih ing atase rohilah rohlaha ing perbekalane rohilah. Tsumma masya mongko nuli lumaku sapa Nabi wa tabalan anut ing Nabi sapa ashabu pira-pira sahabate Nabi. Wa qalu lan padha berpendapat utawa ngira sapa sahabat manura utawa manara yantaliqu ila li ba'di hajati. Manara utawa manura ora den weruhna kita, ora dingerteni kita yantaliqu ingkang budalan sapa Nabi ila li ba'di hajati kecuali krana hajate Nabi. Hatta qoma sehingga jumeneng sapa Nabi ala syafatir roki ing atase bibire sumur. Sumur sing dingge nyemplungno tiang-tiang kafir Quraisy. Ngene sumur teng Badar. Ya Badar mun kawasan Medina. Hanya lebih dekat ke Medina timbang ke Mekah Badar. Ini perang sing paling terkenal. Faja'ala mongko tumandang sapa Nabi yunadihim hale udang-udang sapa Nabi to ingkang nyeluk-nyeluk sapa Nabi him ing kufar. Bi asma'ihim kelawan jeneng-jenenge kufar. Jeneng-jenenge tiang kafir sing pun mati diceluk wa asma'i abaihim lan jenenge bapak-bapake wong kafir sing wis mati. Ya fulan bin fulan wa ya fulan bin fulan. Ayasurrukum annakum ata'tumullaha wa rasulah. Fa inna qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. Fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan. Waya fulan bin fulan, waya fulan bin fulan, ayasurrukum ana ta nyenengno kum ing sira kabeh. Ayasurrukum ana ta nyenengno kum ing sira kabeh apa annakum sak temene sira kabeh. Iku ata'tum iku taat sira kabeh. Taat maknane nurut, kowe nurut Allah ing Allah wa rasulahu lan utusane Allah. Harusnya kalian tuh seneng saiki, umpama kowe iku zaman ning donya taat ning Allah lan Rasul. Fa inna mongko sak temene kita ikut wajadna iku teman-teman metuki kita. Ma ing apa wae wa ada kang janjeni nak ing kita sapa Rabbuna pangeran kita. Ingsun wis roh tenan saiki lah jek ning donya. Aku metuki hakon ing janjine pangeranku sing hak. Fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan. Fahal wajadtum mongko ana ta metuki sira kabeh ma ing perkara wa'ada kang janji sapa rabbukum sapa pangeran sira kabeh. Janji mbok petuki hakon ing hak. He wong-wong kafir sing wis mati, kowe iku saiki mesti seneng umpama kowe taat Allah lan Rasul. Saiki aku wis menemukan betul nak janjine Allah iku hak. Apa kalian juga menemukan bahwa janji Allah itu apa? Hak. Mungkin kalau terangno ya. قال فقال عمر يا رسول الله ما تكلم من أجساد لا أرواح لها. ما تكلم mestine ora iso den omongi sapa من أجساد pira-pira jasad. لا أرواح kang ora ana roh iku maujud لها keduwe أجساد. Mosok jenengan ngomongi tiyang sing pun mati. Dawuhi tiyang sing pun mati, harusnya enggak bisa. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفس محمد بيده. والذي demi zat نفس محمد kang utawi jiwane Muhammad iku بيده ana ing kekuasaane zat. Demi zat yang diri saya, kata Nabi, atau diri Muhammad ada di tangannya, dawuh Kanjeng Nabi, ما أنتم بأسمع لما أقول منه. ما أنتم ora ana te sira kabeh Umar, Umar sak bala-balane. Kowe sing ijek urip iku ora ana بأسمع iku kelawan wong sing luweh iso krungu لما maring apa wae أقول kang ucap ingsun منهم dibanding wong kafir sing mati-mati. Kowe sing ijek urip iku ndak berarti kamu lebih dengar dibanding mereka. Artinya wong mati nggih napa? Mendengar nggih, wong mati nggih napa? Mendengar. Mungkin kalau terang ya. Niki kitab Bukhari juz 3 ya. Niki kitab Bukhari juz 3. Lah, niki Sahih Bukhari juz 3. Ngono arah hati sahih mbok takokno sahih ta ora. Goblok engkek. Wah, nak goblok ora usah napa? Ora usah engkek. Lah, tapi wis goblok ora engkek terus iso apa? قال dawuh sapa Qatadah Qatadah, أحياهم الله. أحيا maringi urip هم ing kufar sapa الله Allah حتى أسمعهم. Sehingga maringi pendengaran sapa Allah هم ing kufar. حتى أسمعهم sehingga maringi maringi ngerti atau maringi, aduh, maringi ngerti atau maringi krungu sapa Allah هم ing kufar قوله ing dawuh Kanjeng Nabi, sing dawuh Nabi ning kafir Quraisy sing mati pas perang Badar iku توبيخا krana meleh-melehno وتصغيرا lan nyepelekno, nganggep cilik makna nyepelekno, ونقمة lan hale nyiksa, وحسرة lan gawe getun, وندما lan sing sami حسرة ندما maknane sami-sami getun. Mungkin kula terangno. حدثنا الحميدي حدثنا سفيان حدثنا عمرو عن عطاء عن ابن عباس رضي الله عنه ketika nafsiri الذين بدلوا نعمة الله كفرا. Gini napa? ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله napa? كفرا. Bukankah kamu melihat orang-orang yang mengganti nikmatnya Allah diganti كفرا ing dadi kafir? Wong nikmate Allah tapi ditanggapi menjadi si kekafiran. قال dawuh Ibnu Abbas هم والله كفار قريش. Dawuh Ibnu Abbas ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم napa? دار البوار. Mereka yang mengganti nikmatnya Allah menjadi kekafiran هم والله كفار قريش. هم utawi الذين بدلوا نعمة الله والله demi Allah كفار قريش. Niku wong kafir-kafir Quraisy. قال dawuh sapa عمرو Amr, Amr murid Atha, Atha murid Ibnu Abbas, berarti putu murid ambek Ibnu Abbas. هم قريش. Utawi الذين iku قريش wong Quraisy. Lah, ومحمد de Muhammad صلى الله عليه وسلم ku نعمة الله. Sing darani nikmat ya Muhammad iku. Berarti ألم تر إلى قريش بدلوا محمدا بكفر. Ya, kalau diganti berarti bukankah kamu melihat orang Quraisy yang mendapat Muhammad tapi itu justru disikapi dengan melawan. كفرا artinya melawan utai mengingkari. Jadi ومحمد iku نعمة الله. ومحمد iku نعمة الله. Toh ومحمد de Muhammad صلى الله عليه وسلم iku نعمة الله, iku hakikate nikmat Allah. وأحلوا قومهم دار البوار. Akhirnya gara-gara itu وأحلوا lan podo nempatno sapa kufar قومهم ing kaume kufar ditempatno دار البوار ing omah kerusakan. Omah kerusakan. قال dawuh sapa Amr النار tegese ditempatno ning gone neraka. Mergo يوم بدر yaiku mergo mati suul khotimah pas nglawan Nabi. Mboten kok nerakane teng يوم بدر, gara-gara mati suul khotimah berarti napa teng neraka يوم بدر, kejadian ini ning perang Badar. Ini kalau terangkan ya, terus. Niki bulan Ramadan nggih kenangan kula. Terus ngeten nggih, kula terangno ya. Jadi keyakinane hampir semua ulama niku nuzulul Quran tanggal 17 Ramadan. Tanggal pinten? 17 Ramadan. Hampir mujma' alaih. Karena penanggalan nuzulul Quran itu dibarengno mbek penanggalan terjadinya perang nopo? Badar. Dan semua ahli tarikh sepakat perang Badar itu tanggal pinten? 17. Mulane nggih tabarruk kalian Ramadan. Monggo sareng-sareng mengkaji tentang perang nopo? Badar. Perang Badar niku Nabi diikuti 313 sahabat. Nggih pinten? 313 sahabat. Sing tiyang kafir niku 1000. Berarti kinten-kinten nggih 1:3, karena kalau anggap aja 300 kan, kalau 1000 kan tiga kali lipatane tiyang nopo? Kafir. Terus sahabat Muhajirin namung sekitar 60. Namung pinten? 60. Selain itu sahabat Ansor. Berarti sahabat Ansor sekitar 240 sekian, pinten? 240 ya, karena Muhajirin hanya pinten? 60. Ini rungokno ya. Mulane iman niku ora mung iktikaf ning masjid niku mboten ya. Samane iktikaf terus ngontak ngantuk malah ora jelas. Tapi ya lumayan gelem moro-moro. Gelem moro napa? Masjid. Kula tak cerita ya, terus kula wingi pas haule bapak nggih maca perang Badar, terus kula sakniki nggih maca tentang perang Badar lewat hadis sahih. Di kitab sing terkenal teng ngene sirah niku kalih. Ngene iku sirahnya Ibnu Ishaq. Di ora ana kitab sirah kecuali nginduk teng Ibnu Ishaq. Kula gadah kitab jenis Sirah Ibnu Ishaq. Kemudian ada kitab-kitab kecil kados Khulasah Nurul Yakin sing diajarkan di madrasah-madrasah itu ada jilid 1, jilid 2. Niku dikarang kalian tiyang namanya Umar bin Jabbar, ini Umar bin Jabbar Al Khayyat. Niku tiyang Kebumen, tapi mboten ngapak-ngapak, mboten Kebumen ngapak-ngapak. Niku tiyang alim, menteri riyen, menteri pendidikan Arab Saudi. Menteri Pendidikan Arab Saudi, tiyang alim alama nggih, koncone buyut-buyute guru kula utawi buyut-buyut kula. Mekah niku menang pemerintahane Wahabi, terus wong-wong sing rondok-rondok Sunni tenanan niku keusir. Termasuk Umar bin sinten? Jabbar. Akhirnya melarikan diri teng Indonesia. Niku uripe teng Kebumen. Jadi Kebumen itu nanti digeni tiyang alim sinten? Umar. Nah, termasuk barengane niku Pak Budi, bapake Mbah Abdul Qadir Putih Kudus. Nah, niku bapake riyen derek melayu pas teng Putih bareng sinten? Umar bin Jabbar. Abdul Qadir Kudus itu termasuk pondok Quran sing sakniki ada putra Gus Abdul, Gus Basit, ana Gus Abdul. Riyen nate napa dadi garwane bunyai kula. Terus Furqah, terus garwane angsal Mbah Mun, Abdul Qadir urip malih teng Kudus. Terus Indonesia niku mulai riyen barokah. Wong alim-alim sing keplayu niki moro Indonesia. Terus aku lho sing ora roh niku apa dipakani klanting apa piye ning Kebumen niku mestine ya ora doyan. Nah, niku dan sampean ngerti ya, terus nak ngenang Ramadan niku ngenang perang Badar. Nggih, terus ora ana barokah perang koyok perang Badar. Mergo didamel penanggalan Quran. Mulane ngger tawassul niku napa? Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidilillah napa bi ahlil badri ya Allah. Terus tawassul niku paling mandi kalian ashab badri. Sampai kula niku nyetak gadah catatan piyambak Diwanu Ahlil Badr, orang-orang yang ikut perang Badar. Kula duwe catatan sak jeneng-jenenge. Termasuk sa'alime Imam Bukhari niku ada satu bab yang di situ beliau menyebut nama-nama orang yang terlibat perang nopo? Badar. Nanti sekilas saya bacakan saking beliau tabarruk dengan orang-orang yang nopo terlibat atau yang ikut dalam perang nopo? Badar. Kalau terang ya. Terus mungkin kembali ke ulumul Quran. Ini rungokno, awas nak salah. Ulumul Quran yang dikatakan Quran itu kalamullah al-qadim. Ya, ini sing bedakno kita mbek Mu'tazilah. Kalame Allah Taala niku qadim. Qadim iku maknane ora ana awale. Berarti sekunane kuno. Nah, kalame Allah cara ahli sunnah wal jamaah niku madlule ilmu. Awas mesti nak keliru kuarit ya. Kalame Allah iku madlule ilmu. Ilmu maknane roh, roh iku pirsa. Jadi misalnya aku muni ngene. Zaidun qaimun. Rungokno Zaidun qaimun. Bahwa Zaid itu berdiri. Ketika Zaid nyata-nyata berdiri, itu namanya urusannya Zaid. Artinya urusannya Zaid itu, ya Zaid memang berdiri. Nah, itu urusannya Zaid. Fakta Zaid berdiri itu urusannya Zaid. Tapi ketika saya mengatakan Zaidun qaimun, berarti paling mesti adalah saya tahu kalau Zaid itu berdiri. Berarti kalam sama ilmu itu madlulnya sama. Sampai mengatakan Zaidun qaimun karena tahu kalau Zaidun qaimun. Sehingga cara maknani ahli sunnah kalamullah ya ilmu Allah. Kalamullah ilmu Allah. Karena kalamnya Allah bila harfin wala sautin, karena kalamnya Allah tidak usah huruf, tidak usah suara. Lalu kenapa itu dikatakan kalam? Karena madlulnya ilmu pasti kalam. Lagi, madlulnya ilmu itu pasti kalam. Yaitu tadi, kalau saya tahu Zaid itu berdiri, mbok saya ngomong tidak ngomong, pasti lisanul hal saya itu mengatakan Zaid itu berdiri. Hanya ini jelimet. Nah, cara Mu'tazilah ora, Quran itu hadis anyar deh. Jadi Allah itu ngereaksi nabine ning gone Mekah utawa zaman Nabi Musa itu terbarukan. Alasannya Mu'tazilah ya rada masuk akal lagi geblek. Gebleknya ini dari Mu'tazilah, Quran itu bakas Abu Lahab itu anyar. Perang Uhud anyar. Berarti Allah memberi komen ini yang ngenteni orang perang Uhud lagi Allah komen. Paham ya? Mergo sing dikomeni barang anyar berarti kalame yo anyar. Cara pikirane sinten? Nah, Mu'tazilah itu didukung Khalifah Makmun terus jadi gerakan massal. Sing ndarani Quran hadis di penjara termasuk Ahmad bin Hanbal macam-macam. Ini ngono sik mus awas kene ora. Biasane wong khusuk ujak pahaman ngono ora gelem. Kepingine iku nak maca sahur, maca ngene swarga. Bar asar maca ngene nganti surup swarga. Mulane tak lawan tenan. Ben ra ngono terus. Sesuk Quran ora kanggo. Quran di Badar ora kanggo, Uhud ora kanggo, sing kanggo wiridan bar asar sampai maghrib swarga. Ya entuk nok barang mos engko ora teko swarga tok. Enteni ae maghribe. Awas kena niat ngono. Yo tapi kudu ono kiai sing model ngono, yo ono sing nglawan kados kula, dadi ben macem-macem tuh. Gitu. Tapi nek sampean takok sing mirip Quran kula, Quran bakas perang Uhud, perang nopo? Badar macam-macam. Lah nek Quran ngono tok berarti setengah lempir. Ilinge Allah asar sampai isya swarga. Wes sadaqallahul azim. Ora usah 30 apa? Juz. Ana-ana. Wes rungono ya. Saiki sesuk dina apa, Mas? Coba, sesuk dina apa? Senin ya, yakin. Ndak niki awas nek. Sing gawe dina Senin misalnya aku, sing nerbitno srengenge ya aku. Dan saya tahu betul nggak akan ada yang bisa menghalangi kekuasaan saya. Terus aku saiki ngomong, mau sesuk Senin itu jam 5.45 menit srengenge terbit ko wetan. Engko jam 5.30 surup ning kulon. Sekarang omongan saya dengan kejadian itu harus bareng apa boleh sebelumnya? Kalau saya adalah pengatur semuanya. Boleh sebelumnya. Karena Allah itu yang mengatur nanti Abu Lahab kafir, juga yang mengatur bahwa Rasulullah itu lahir di Mekah, Madinah, kemudian perang Badar. Allah yang menentukan itu semua, sehingga nggak masalah kalau Allah komennya dulu sebelum terjadi. Toh nanti akan terjadi ala wifqi kalami, sesuai ilmunya Allah, sesuai kalamnya. Lah Mu'tazilah cara berpikir geblek. Wong urung terjadi kok wis diomongno. Iku apa-apaanan, angger ngomongno barang hadis ya omongane. Lha iku gobloke Mu'tazilah. Alhamdulillah sing anut ya kok akeh. Nah iku mergo goblok ketemu goblok. Wis goblok maksa wong liya kon goblok, termasuk Ahmad Ramil dipaksa kon goblok kon darani Quran iku hadis. Kowe rasa dipaksa wis goblok dadi rasa dipaksa wong wis goblok. Lha iki pentingnya tak terangno, dadi khase ahli sunnah iku darani kalam Allah iku qadim. Meskipun sing dikomentari kadang barang hadis koyok matine Abu Lahab, Abu Jahal. Iku kaya aku misalnya komen, sesuk srengenge upa wetan mara ngulon, mesti terjadi seperti itu karena nggak ada yang bisa merubah srengenge kecuali Allah. Sing ngendikan Allah. Berarti Allah boleh ngendikan barang apa terjadi ila yaumil qiyamah, oleh ngendikan fi azalil azal zaman azal. Paham ya? Sehingga ahli sunnah berkeyakinan kalam Allah tetap qadim meskipun madlulnya yang dikomen, yang dikomentari itu hadis. Jadi ora ana hubungane. Tapi cara Mu'tazilah ora, wong siji ini hadis yo kalame melok hadis. Jadi omongan Zaidun qaimun yo kudu bareng Zaid pas ngadeg. Nek ora pas ngadeg yo ora oleh oleh muni Zaidun qaimun. Jadi cara Mu'tazilah ora oleh sen wong ngomong ngene. Sesuk srengenge kok wetan mara ngulon. Ngenteni sesuk, karwane nak ngono lagi ngomong. Ngajak goblok apa ngajak pinter? Enggak, itu omongan ini ngajak goblok apa ngajak pinter? Ngajak goblok jadi ya alhamdulillah ada paham saya. Mulane ngaji ku yang angel tenan. Ya barang angel ra iso iku normal. Mulane wong ra iso iku normal ya aja geman ngenyek wong bodoh. Mergo ngaji iku angel. Ora iso barang angel iku normal. Mulane ra oleh ngenyek wong bodoh. Wong bodoh iku wong normal. Paham ya? Paham ya? Ngaji iku angel. Ora iso barang angel iku normal. Ngenyek wong normal iku goblok. Paham ya? Mergo bahasa Indonesia itu kacau. Wong pinter banget ya luar biasa. Wong idiot sing di kelainan sekolahnya jenis sekolahan luar biasa. Mana aku darani Gus, wae alim luar biasa ya susah. Iku mlebu luar biasa sing ndi. Bahasa Indonesia itu gak jelas. Jadi wis ngono. Kok iku bahasa Indonesia. Ya semua sing bener sing ndi ora. Takono pakar-pakar no bahasa Indonesia. Sekolahane wong sing duwe kebutuhan khusus ya jenenge sekolah nopo? Luar biasa. Wong pinter cerdas ya jenenge luar biasa. Jadi mbon rumakno ya. Mbon saiki yakin ya sampean ora buka-buka lho, Mas. Dene apa wiridan ngenteni surupe apa? Srengenge. Saya mau ngaji, saya mau rungokno, awas kena salah, warit kena salah. Wes rungokno ya. Jadi kalamu wa iku nak cara ahli sunnah iku padha karo ilmu wa. Karena madlulnya sama. Orang kalau ngomong Zaidun qaimun berarti dia tahu kalau Zaidun qaimun. Kalau Allah mengendikan seperti ini pasti ilmunya seperti itu. Nah, karena Allah itu tidak sekedar ngendikan tapi penentu. Karena orang selain Allah ditentukan oleh Allah sehingga ketika ngendikan pasti titahnya terjadi. Makanya kalamnya Allah adalah kalam bil kholqi, kalam yang menciptakan. Mana ini menciptakan itu? Ketika Allah mengatakan, "Muhammad, kowe sebenarnya sak pasukan menang." Itu tidak sekedar ngendikan, pasti nanti kejadiannya juga menang. Karena titahnya Allah pasti terjadi. Itu beda dengan titah kita. Karena kita tidak bisa mengendalikan kejadian setelah kita ngomong. Paham ya? Tapi kalau Allah kan tidak mungkin semua yang terjadi di alam raya pasti sesuai titahnya Allah. Nah, sehingga ketika Allah mentakdirkan nabinya jenenge Muhammad, Allah nurono Quran niku sangka Lauh Mahfud ila sama'id dunya iku sedurunge ana nabi sekalipun ya wis ana Quran. Wong kalamu iku qadim ning Lauh Mahfud. Tapi catetane wis ngono iku. Sehingga nabi rong lahir wis diketahui oleh ahli Taurat, ahli napa Injil. Toh engko ya mesti ngono iku. Toh engko ya wis mesti ngono iku. Lah Mu'tazilah goblok. Sawangane cerdas tapi goblok. Oleh mikir nak Quran ngomeni Abu Jahal, mengomentari Abu Jahal, padahal Abu Jahal hadis, berarti Quran melok hadis. Jadi Allah itu ilmunya terlambat terus cara Abu Jahal, Allah itu kayak cara Mu'tazilah berarti Allah kayak pengamat. Nah, terjadi komen. Paham? Nah, paham? Wah, ya camah tenan Allah versi Narung terjadi ra iso komen kan kurang bahan. Nah, cara ahli sunnah alam raya iki illa fi kitabim mubin. Ma asaba musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabra'aha inna dzalika 'ala Allahi yasir. Semua yang terjadi di alam raya ini, baik yang menimpa kamu atau menimpa siapa saja, semuanya sudah tertulis di Lauhil Mahfud dan nanti akan terjadi sesuai tulisan itu. Jadi di sini ditulis, kayak aku misalnya gak seneng Ruhin Nas ditulis. Bak soben nyai, pas latihan nyai, muridnya cakriting, gendut, terus ditulis. Terus nanti kejadiannya seperti itu loh. Paham ya? Ora kok bareng wis aku duwe murid keriting terus Allah lagi nulis komentar. Oh, bawa muridnya Ruhin keriting. Wah, ya kaya pengamat Pangeran kok ngono iku. Mutu to ora itu? Ora mutu jare. Lah ya mulane. Mulane kowe ahli sunnah apa Mu'tazilah? Ahli sunnah. Mulane ahli sunnah iku 72 golongan, sing mlebu swarga ahli sunnah tok, mergo sing waras. Paham ya? Paham tenan ora musuhku? Paham? Paham yakin ya? Paham ya? Lho tenan iki penting, mergo iki tok ulumul Quran, paham ya? Nah. Wes iku yakin ya? Mun yakin nggih? Mun. Nah, kenapa saya menerangkan ini? Karena saya harus menerangkan tentang ayat yang tertera di kitab Bukhari ini. Nanti ketika ada surga dan ada neraka kan ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار. أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا. Terus فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا. قالوا نعم. Nanti ketika di surga dan sudah terjadi nanti, ketika surga neraka sudah terjadi, ada dialek kata penduduk surga, "Hei penduduk neraka, kita-kita sudah menemukan janji Tuhan bahwa orang soleh di surga. Kita sudah di surga. Apa kalian juga menemukan janji Tuhan?" Nyatanya orang kafir jawab نعم, oke ya نعم juga. Janji Allah kan sama orang kafir menyiksa. Dan alhamdulillah aku ya harus disiksa. Paham ya? Jadi orang kafir ya nabi ya sebenarnya dia dijawab, kan kan kan. Loh, Pak Muslim, Pak Muslim. Oh, gede-gede tok aku. Kuwatir ilmuku iku rugi nerangno dene gitu. Mergo nek liyane ra paham pantes kowe wis jenggot terus khusuk, Mas. Sing ora pantes ra paham kowe tok, nek liya-liyane pantes. Jenggoten khusuk terus ngaji kok ngarep terus kan ora paham ora pantes. Jadi kan nek liyane ra paham ra apa-apa, mojok-mojok ngono kan. Paham, Mas, ya? Ya, pokoknya ora paham takok Mustafa. Nak benar muntah rusak. Ya, Mas, ya. Nanti penduduk surga itu nanya penduduk neraka. Kita-kita ini. Ya, kita-kita ini kan ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار. أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا. Kita-kita ini sudah menemukan janji Allah itu benar bahwa kita orang baik. Orang baik maknane mukmin ora kudu sempurna tenanan kok terus hati montek. Pokoknya asal mukmin orang baik. Nah, bandingannya wong kafir. Nah, mukmin kowe bandingannya aku ya aku wis ngawur. Wong kowe ngawur. Ya Mas ya. Kata penduduk surga أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا. Kita-kita ini sudah menemukan bahwa janji Allah itu benar. Kita orang baik di surga. Wong kafir ditanya, "فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا?" Apa kamu juga menemukan kebenaran janji itu? Jawab aku itu. قالوا نعم, iya aku ya padha. Jare Allah nak wong kafir mlebu neraka, aku ya mlebu neraka. Piye ge jajal? Nah, oke itu kejadian nanti di surga dan di neraka. Dan itu sekarang belum terjadi. Tapi sama Nabi dipakai ngendikan ketika. Makanya ini jenenge iktibas. Makanya ini kan menjadi masalah ulumul Quran, disiplin, makanya ngaji ya. Tapi sama Nabi ayat yang sama dipakai iktibas. Iktibas itu dipakai tapi nggak sepersis ayat itu, paham ya? Agak-agak digubah, tapi bukan berarti merubah Quran, boleh enggak. Iktibas itu satu makalah yang spontan dari Quran, tapi dalam konteks yang berbeda. Terus Nabi pakai ayat yang sama, dialek yang sama, dipakai ngomentari wong kafir sing melok perang Badar ya Abu Jahal CS, pas wis do mati didawuhi Nabi, aku dadi nabi wis menemukan kebenaran. Dalam konteks ini tentu kebenaran nak Nabi dan para sahabat memenangkan, mengalahkan orang kafir. Paham ya? Paham ya? Mus, kowe pesantren iki coba paham? Ya, sing kok takok Mustafa ya. Terus, hei orang-orang kafir, saya sudah menemukan kebenaran janji Allah bahwa فإن حزب الله هم الغالبون, janji Allah kita ini pasti menang, pasukan Allah pasti menang. Makanya ini saya katakan tadi bahwa kalamullah adalah ilmu Allah. Saya ulang lagi, kalamullah adalah ilmu Allah. Karena Allah pasti tahu bahwa kejadiannya nanti ahlul jannah ngomong sama ahlun nar begitu, ya dingendikano sekarang. Toh nanti pasti terjadi sepersis itu. Berarti kalamullah azali itu tidak masalah meskipun yang dikomentari sesuatu sing hadis. Ora kok pepe sing dikomentari hadis terus kesimpulannya kalame Allah melok hadis. Paham ya? Mulane Mu'tazilah iku goblok tenan, tapi sawangane pinter, perkarane logis. Sawangane iku pikiran min awalil amri, sawangane. Paham ya? Tapi nek angen-angen goblok. Masalahnya sing angen-angen mau sithik, akhirnya Mu'tazilah itu mayoritas. Paham ya? Nah, ini paling angel tenggene ulumul Quran. Kalamullah adalah ilmu. Sebab itu karena kalamullah itu ilmu, cara Imam Abdul Hasan sinten, Abu Mansur Al Maturidi. Ta'aluke kalam ilmu sama basor iku siji. Gini ku ilmu syai' ala ma huwa alaih. Dadi eling-eling ta'aluke sifat napa? Kalam, ilmu sama basor iku siji. Padha-padha kesimpulannya ngerti. Nggih, padha-padha kesimpulannya ngerti. Misalnya aku ngomong ini. Aku krungu nak Ruhin niku rabi ping pindho. Ndak, ini kan kalamullah agak berarti maknanya apa? Saya tahu nak Ruhin itu rabi ping pindho. Meskipun di redaksi saya dengar kalau Ruhin itu rabi ping pindho. Oke. Karena Allah nggak mungkin bohong dan nggak pernah mendengar sesuatu yang nggak nyata. Nah, atau diredaksikan saya tahu, saya dengar, atau saya melihat. Madlulnya sama, sama-sama kesimpulannya tahu. Dan tentu tahunya Allah mesti persis. Berarti madlul muta'alaknya kalam, ilmu, sama basor itu satu. Paham ya? Sekali-kali ngaji ilmu kalam sing dadi perbedaan firqah antara ahli sunnah, mu'tazilah, jabariyah, qadariyah, murji'ah, macam-macam. Niku tenggene ilmu sing disebut ilmu napa? Kalam. Kita ngikuti ahli sunnah. Nah, cara NU aswaja niku. Tapi aswaja sing ngurus kadang yo masya Allah tenan. Ya kok niku rada keberatan pokoke ahli sunnah ya. Wong kula niku ora payu ngurus aswaja. Perkarane mesti asli, nah asli ku ora enak. Paham ya? Tapi ini tak kursus sampean sing asli. Asli ku yo ora palsu. Nah, aswaja kursus itu kadang nggak sesuatu sing ora tentang akidah diomongno. Mergo konteks kekinian. Jadi kadang anut media kursus seminar aswaja tapi konteksnya sing sedang tren ning apa? Media. Ya, terus lucu kan jadi apa? Ya, jadi akhir kadang bener kadang salah. Nah, sing ngaten ini kan gak di kepentingan. Pokoknya ngomong ngono. Nggih, dados eling-eling nggih. Muta'alake wa kalam, ilmu sama dasar itu sama. Sama-sama artinya tahu. Ya, sama-sama artinya apa? Tahu. Sehingga nah tahu itu macam-macam. Tahu yang bisa rubah dan tahu yang nggak bisa rubah. Tahu yang bisa rubah adalah karena nggak bisa mengendalikan. Itu tahu yang nggak bisa rubah. Misalnya saya bilang gini, Ruhin rambutnya keriting. Sesuk yo keriting. Saya kan rambutnya Ruhin keriting. Sesuk yo keriting. Ruhin mangkel ben ketok Gus Baha bodoni. Bar ngisak gundul. Berarti saya ngomong Ruhin itu keriting, sesuk yo keriting salah. Dilawan oleh Ruhin sesuk bar isak gundul. Tapi Allah nggak mungkin karena kalau Allah ngendikan mengendalikan keadaan dan pasti sesuatu nggak keluar dari yang dingendikan Allah. Kalau saya kan bisa. Misalnya Ruhin pertama ngomong bojo pertama kan meni cinta sejati. Misalnya. Tapi nggak bisa mengendalikan cintanya. Akhirnya kan merusut. Nah, makanya omongane wong ora perlu ngono. Makanya kita saiki ada ngomong bojomu ora muni seneng-seneng ah gak iso mbok kendhalekno kowe. Kaya wong itu iku ngene iki wae boto seneng omah apik, karpet apik, kabel apik. Semute aja seneng bojo apik. Mulane nak karepe ngono tok turuti wae. Suwe-suwe nak mbok turuti, suwe-suwe nang omahe apik, mobile apik, bojone kok ngene gak pas. Mulane omah iku aja apik teman-teman. Ben kowe nak elek ra ketara, paham ya? Kowe tak ijazahi, dadi. Kadang-kadang wong engkek-engkek keliru, bojone ku ayu, dekne elek. Yo omah apik turuti, mobil apik dituruti, suwe ketara ora pantes. Mobil apik ngono kok lanangane elek. Mulane wong iku kudu nganggo ilmu. Paham ya? Mulane kena di bojo kok yo omah apik, dhek omahku tak gawe elek kok ana alasane ben wong darani ayu kowe timbang omahe. Nek nganti omahe apik, wong darani apik omahe timbang kowe. Dadi kudu sabar. Tak warai. Oh. Nah, ini menyangkut kalam. Kalam itu keluar dari orang yang bisa mengendalikan keadaan sama ndak. Kalau yang tidak bisa mengendalikan keadaan, meskipun dia benar, kebenarannya tidak abadi karena dia tidak bisa mengendalikan keadaan. Seperti tadi saya ngomong, Ruhin, Ruhin itu keriting. Bisa dilawan, mergo Ruhin sesuk gundul. Utawa Ruhin ngomong, "Dek, cintaku mbek kowe sejati." Bar iku wedoan liya, dia pun tidak bisa mengendalikan dirinya. Dikoreksi lah cinta itu. Oleh istrinya juga korek cinta itu terus diputuskan, dibatalkan. Nah, itu karena yang ngomong nggak bisa. Itu beda kalau yang ngendikan Allah. Ketika Allah mengatakan Muhammad Habibi wa Abu Jahlin aduwi, misalnya Muhammad kekasihku, Abu Jahal musuhku. Pasti perilakunya Rasulullah selalu menjadikan ridhonya Allah, perilakunya Abu Jahal menjadikan Allah benci. Karena ketika Allah ngendikan itu jadi titah. Jadi titah dan semua reaksi alam akan sesuai ngendikannya Allah. Sehingga ketika Nabi menang, menang perang Badar, pikiran Nabi, tenan to janjine Allah, nah aku diparingi menang. Beliau tidak punya kekhawatiran akan kalah karena tadi titah Allah pasti pasti apa? Terjadi. Begitu juga di perang Uhud. Nabi ku ketok nak kekasih Pangeran. Nabi perang Uhud itu harus ngendikan ngene. "Cung, kowe sing tukang panah, ya kowe ning dhuwur ae cek menang cek kalah." Nabi enggak pernah Nabi ada bahasa cek menang cek kalah, tapi perang Uhud ngendikan, "Cung, kamu kamu harus tetap di atas gunung, cek menang cek kalah." Apa gue semua apa, waduh, kok ono cek kalah barang iki. Iku Nabi. Memang beda, Nabi itu beda. Tenan akhirnya ngalami. Terus kowe nek wis menang lah, ojo geman ninggal atas gunung. Tenan kecil. Nak pancen kowe wis menang kok ninggal atas gunung, kok kowe kalah. Karena Nabi kekasih Allah, ngendikane Nabi cerminan kalam wa tenan. Bareng ning atas gunung manai wong kafir kalah, wong kafir pinter. Sahabat kaya Ruhin-Ruhin dicolong wedok, ghanimah. Wah. Ucul. Tentu ini tidak Abu Bakar Umar ya, Ruhin-Ruhin ini lho. Sing medhun ke gunung aja bayangno akabirus sahabat, sahabat ya sing ngono-ngono iku lah, sing bangsa-bangsa ngono niku. Lha kowe-kowe lah kok angel mereka sini. Dan kejadiannya persis. Nabi ngendikan itu min awalil harbi, ketika belum perang. Kejadiannya kan senyata itu. Menang gara-gara tergiur ghanimah, medun, akhirnya kalah. Karena Nabi piye cerminan ngendikannya Allah. Ternyata perang Uhud kejadiannya seperti yang dingendikan Nabi. Lalu pertanyaannya, kalah ini di perang Uhud. Justru Nabi ketok Nabi ini. Wong sing dingendikano bener kabeh. Mulane Khalid bin Walid itu bar menang perang Uhud terus Islam. Ditakoki Abi Sufyan, "Itu bar perang menang kok malah Islam?" Ora ono wong ngomong sepersis iku nak Nabi ku ora ono. Dadi Khalid itu masuk Islam ku bar perang Uhud. Ora kok dekne kumo luhur, aku iso ngalahno Muhammad, ora, dekne malah dadi Islam kok gak yo ono wong iso ngendhalekno omongan nak Nabi. Ngomong sak munaki kok bener kabeh. Islam Khalid itu pada perang Uhud. Ya mulane kena ngomong ora perlu dadi hukum. Misalnya contoh kayak ngomong bojomu, kowe ngono, "Oh, cinta pertama, pertama dan terakhir." Mesti dia ku ning jare malaikat pinggir, pertama dan bisa berakhir. Orang kok pertama dan terakhir, pertama dan bisa berakhir. Paham ya? Lho tenan iki ngono. Ya saiki paham ya. Jadi kalamu wa iku madlule kalame Allah. Karena Allah bisa mengendalikan, maka ngendikane Allah cek zaman sing wis kliwat, cek sing saiki, cek akan terjadi sama. Karena semuanya dalam kendali Allah. Beda nak omongan kita barang sing ape teko kon muni insya Allah, karena kita sesuatu yang akan datang di luar kendali kita. Mulane ora usah ada ngomong cinta hidup semati bareng lho opo. Nyatane bojo mati kaya rabi meneh. Urung 40 dinane, paham nggih, ya urung seminggune wis. Malah urung mati wis cadangan. Kurang ajar tenan. Oh, Nabi apa? Cadangan. Lah nyatane Rukin melarat iso rabi nek ora duwe cadangan ora iso. Angel lho golek bojo. Paham ya? Nah, terus yang ketiga ini yang perlu saya ingatkan jenengan ya, masalah perang Badar ya. Niku perang paling bersejarah. Nabi dulu itu perang, masalah bahasa. Biar kamu gak jadi ekstremis. Dulu yang namanya membunuh orang kafir itu pasti pas qital. Qital itu kalau dalam ilmu bahasa Arab, ilmu lughat, itu musyarakah. Musyarakah atau mustarikah. Jadi kalau bahasa Arab itu gini. ضرب زيد عمرا, pokoknya nggih. ضرب زيد, cepet lho macane ya. ضرب زيد عمرا. ضرب mentung sapa زيد Zaid, عمرا ing Amar. Jadi زيد itu subjek, pelaku pemukul, عمرا itu objek yang dipukul. Itu kalau redaksinya ضرب. Ya benar-benar Zaid itu pelaku pemukul, عمرا itu yang dipukul. Misalnya saya memukul Ruhin, berarti saya pemukul, Ruhin objek terpukul. Tapi sekali dibahasakan gini itu jadi beda. ضرب زيد عمرا. Itu maknanya ضرب saling pukul sopo زيد Zaid عمرا yang Amr, meskipun sekarang عمرا itu jadi maf'ul bih, tapi dia tidak selalu maf'ul bih karena saling pukul itu bisa dia subjek, bisa dia objek. Nah, dalam perangnya Nabi semua bahasa itu قاتل مقاتلة pakai sebab mustarakah. Artinya Nabi yang memerangi, mereka ya memerangi. Sahabat ya berusaha membunuh orang kafir juga berusaha membunuh sahabat. Sehingga nggak ada cerita misalnya Abu Jahal turu terus dibacok sahabat, itu tidak ada. Abu Lahab pas ngopi terus dibacok tidak ada. Karena kalau itu sepihak, apa? Semua dalam bahasa Arab ketarikan kesejarahan Islam adalah قاتل apa? قاتل masdarnya قتالا, apa? Beda kan قاتل يقاتل مقاتلة وقتالا. Tapi kalau tambah alif, قتل يقتل قتلا. Nah, sekarang sampean tanya, dalam tarikh itu Nabi qital apa قتل? Qital, pakai sighot mustarakah. Mustarakah artinya bareng-bareng. Ya bisa kamu menyerang, kita diserang, kamu membunuh, saya membunuh, sama-sama potensi. Karena saling apa? Sehingga kenapa dalam tradisi ulama perang itu boleh? Karena janjian, janjian tempatnya ditentukan, ada jurinya juga dulu. Sekali maghrib itu berhenti. Mangan-mangan sesuk mulai nih. Ora oleh boleh. Jadi ya karena tadi tempatnya ditentukan. Seperti perang Badar itu ya tempatnya ditentukan. Mau perang ini di Badar, Mat. Bareng perang Badar kalah Nabi, bareng menang ketemu orang kafir. Ketemu utusan Abu Sufyan. "Mat, موعدنا أحد. Sok neng Badar aku kalah, sok neh yo ketemu ning Uhud." Yo, jadi janjian, jadi janjian. Jadi buatan model sepihak. Karena tadi ya beda sekali kalau ضرب زيد عمرا sama apa? ضرب زيد عمرا. Nah, yang dialami Nabi itu muqatalah, apa? Muqatalah atau apa? Qital. Qital itu saling apa? Menyerang. Makanya cinta yang ngono mestinya saling mencintai. Ojo kowe duwe bojo ayu terus kowe sing seneng kono. Naudzubillah. Wah, itu ra suwe mesti. Karena senengnya sepihak. Kamu nganggep kowe entuk dekne berkah, kono nganggep musibah, iku repot. Napa? Lan dadi wong lanang kudu ngalim, nek ngalim sugih, nek ngono ganteng, sehingga bojomu entuk kowe iku nganggep berkah. Nak ora kabeh ya ora rabi. Perkara ini kowe mesti dianggap problem, bagi istri dianggap apa? Problem. Atau terkenal itu ya seneng wong wedok. Keren, dadi bojo terkenal apa? Jadi eling-eling ya. Terus niki peringatan kaki konco-konco sing hafid, sing seneng Quran. Terus ning ilmu hadis ono jeneng iktibas. Iktibas ngeten niki. Karena Nabi itu sangat menyatu dengan Quran, peristiwa yang beda ceritanya dengan Quran. Kadang Nabi redaksinya spontan tuh mirip-mirip Quran. Tapi nggak bisa dikatakan Quran karena nyuwun sewu ada satu dua yang digubah, disebut apa, iktibas. Tapi ora iso darani terus Quran boleh dirubah ya enggak. Kalau Quran sama sekali nggak boleh dirubah. Tapi itu iktibas. Iktibas itu karena lama sekali Qurani sehingga spontanitasnya juga Qurani. Kayak ini loh, misalnya redaksinya Nabi kan sebut ini فإنا قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا. Ini kalau di Qurannya kan seperti أن قد وجدنا. Nggih napa أن قد. Nah, ini karena Nabi itu sebagai pelaku sejarah, beliau menceritakan dirinya فإنا. قد وجدنا. Paham ya? Jadi Quran aslinya kan أن قد وجدنا. Tapi di sini فإنا قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا. فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا. Jadi ini enggak Quran, tapi Nabi ngendikan ini iktibas karena tadi Nabi saking familiarnya dengan Quran, spontannya Nabi itu lafadznya mirip-mirip apa? Quran. Tentu di Qurannya itu أن قد وجدنا. Paham ya? Mohon. Jadi eling-eling ini jelas, ini termasuk yang keempat bahwa ini jadi dalil bahwa orang yang mati itu masih bisa mendengar. Sehingga kira usah kaget nak kenapa tradisi kita cek kirim dungo. Mergo yo kita yakin nak wong mati ku cek bisa nopo mendengar. Mane aja mbok arani wong mati kirimi donga ora iso ngrungokno. Iki hadis sahih Bukhari. Lah kowe ngomong ora jelas sahih, ora jelas salah, jelas nglanture. Sing mesti jelas nopo? Oh, niki kula waca bentuk barokah أهل بدر kalian أهل أحد. Niki kula waca sing wonten garisnya. Sekarang Nabi juga pernah ngendikan yang sama, tentu dalam konteks yang positif, yang baik pada orang-orang yang ikut di perang Uhud. Ya, perang Uhud itu perang setelah nopo? Badar. Mun sing teng wonten garis sing kula coret-coret. حدثنا محمد بن عبد الرحيم، أخبرنا زكريا بن عدي، أخبرنا ابن المبارك، عن حيوة، عن يزيد بن أبي حبيب، عن أبي الخير، عن عقبة بن عامر, sekedap sekedap. Mun kebagi nggih. Kula balen malih. حدثنا محمد عبد الرحيم أخبرنا زكريا عن عدي أخبرنا بن مبارك عن حيوة عن يزيد بن أبي حبيب حبيب ta Habib Samin عن أبي الخير عن عقبة بن عامر قال. Nah, niki nggih. عن عقبة بن عامر قال. Ini rungokno nggih. صلى salat sapa Rasulullah صلى الله عليه وسلم على قتلى أحد. Ing atase syuhada-syuhada Uhud. Jadi Nabi nate rawuh teng Gunung Uhud بعد 8 سنين sakwuse periode 8 napa? Tahun. Jadi setelah beliau-beliau dikubur 8 tahun, Nabi nate niliki terus sholat jenazah teng قتلى أحد sakwuse pinten? 8 tahun. كالمودع kaya dene wong sing pesen, wong sing pamit-pamit للأحياء maring wong sing urip والأموات lan wong sing mati. Jadi Nabi itu kan di Medina niku umur 52, eh 53 ya. Nabi ke Medina itu umur pinten? 53, karena tahun Hijriah itu tahun 13 nubuah. Eling-eling ya, tahun Hijriah itu tahun 13 nubuah. Paham ya? Jadi satu Hijriah sama dengan 13 nubuah karena Nabi jadi Nabi kan 40 tahun. Di Mekah 13 tahun. Berarti awal tahun Hijriah adalah 13 tahun apa? Nubuah. Terus setelah itu Nabi di Medina 10 tahun, pasnya ya 9 lebih berapa terus kapundut. 2 tahun sebelum kapundut, Nabi niku nate sholat teng syuhada Uhud. Sakwise 8 tahun. Ya kalau Nabi di Medina 10 tahun, sebenarnya nggak sampai 10 tahun, 9 lebih berapa, berarti kan 2 tahun sebelum wafat. Ya 2 tahun sebelum wafat, niku Nabi nyolati syuhada Uhud كالمودع kaya dene wong sing pamit-pamit للأحياء والأموات. Makanya ahli sunnah berkeyakinan orang yang mati itu ya kayak kita masih hidup. Nyatane Nabi yo pamit, ape kapundhut itu ora sekedar pamit sahabat sing urip, yo pamit sahabat sing wis kapundhut. Makanya كالمودع للأحياء والأموات. Jadi Nabi mendekati kapundhut yo pamit sahabat sing urip, yo pamit sahabat sing kapundhut. Masyhur Nabi badhe kapundhut sering teng Baqi pamit-pamit, sering teng napa? Uhud. Makanya kan ape mati kudu pamit kan mbek sing wis apa? Mati. Tenang mawon, diangkas kula baturi kudu ngomong mbek apa? Jebule ra mati-mati. Oh, bodoh nurukin jare. Jare sing ngisor-ngisor jare apa? Bodoh ni piye, aku dhisik ngomong ngene pas ra duwe, saiki duwe dhuwit kok mati. Jebule semangat mati mergo keadaan. Barang rezeki membaik, gak situ kepengen apa? Mati. Jelas ya. كالمودع للأحياء. Jadi ini pelajaran bagi kita bahwa Nabi mencintai sahabat yang hidup juga mencintai sahabat yang mati. Karena bagi Nabi hakikat sahabat yang meninggal-meninggal itu hakikatnya adalah apa? Hidup. Karena Nabi bisa dialek ya bisa. ثم طلع mongko nuli munggah sapa Nabi المنبر ing mimbar فقال mongko dawuh sapa Nabi. Kemudian Nabi naik ke mimbar, إني بين أيديكم فرط. Inni sak temene ingsun baina aidikum ana ing atase ngarep-ngarep sira kabeh faratun iku wong sing mapak. Yo kowe tenang ae, kowe sok ben yo mati, sing urip-urip yo mati, sing wis mati yo ngenteni aku, wis aku enteni. Sok ben aku iku wong sing mapak kowe. Wa ana alaikum syahid. Wa ana uta ingsun alaikum ngatasi sira kabeh syahidun iku nyekseni. Jadi aku nyekseni ngamalem, aku iku loyal tenan mbek aku sampai perang Uhud, perang Badar, aku nyekseni. Sing urip-urip itu kowe tak sekseni ke loyal tenan sampai saiki melok aku. Iku nabi, jadi ketara nak nabi ku kasef. Ya iso midatoni wong urip, ya iso midatoni wong apa? Mati. Wa inna mau'idakum lan sak temene perjanjian sira kabeh kok ketemune al haud iku haud. Niku al kausar napa inna a'tainakal napa? Kausar. So ketemu aku ning haud. Jadi Nabi jelas bikin satu pertemuan. Aja golek ning terminal kan ono. Ngawur ae. Engko ora golek perapatan. Jelas ya wa inna mau'idakum al haud. Perjanjian ketemu ku mbek kowe napa? Al haud. Haud itu telagane Nabi ini masyhur inna a'tainakal kausar. Talhadu al haud. Wa inni lan sak temene ingsun iku la anzuru yektine ningali ingsun ilaihi maring haudi min makomi sangking panggonan ingsun hada ya ikilah makomi. Ini ketok. Dan saya melihat itu sekarang juga, dari sini sekarang juga. Padahal haud adalah nanti nunggu akhirat. Tapi tadi titahnya Allah pasti terjadi. Dan tentu Nabi itu cerminan dari ngendikane Allah. Makanya kata Nabi sekarang pun saya bisa apa? Melihat. Jelas ya, makanya jangan anut Mu'tazilah. Mu'tazilah itu ora iso mikir. Sawane cerdas tapi ora iso mikir. Mau udah ini pikirannya wong Quran ngomentari Abu Lahab, Abu Lahab hadis berarti Qurannya melok parah parah parah. Tapi sing anut tuh kata. Malah darani sing ngene-ngene iki gak rasional. Mergo ketemu awak-awakan pas ketemu. Aku yakin sing tau ngaji aku iki mesti do tobat sangka Mu'tazilah. Mergo ngerti ternyata ahli sunnah luwih pinter. Tapi yo sing krungu terus insaf. Nak sing ra insaf iku yo ora roh. Nah, kowe ora tau kaya Mu'tazilah, tapi ora roh benere ahli sunnah. Dadi wah. Gak ono bedane kabeh. Malah kadang komene ngene, padha Islame kok geger. Repot. Wah, parah-parah. Ngono tok komene piye? Padha Islame kok. Parah-parah. Ora ora bedane. Cara di bojo ora ora bedane ayu mbek elek yo. Padha-padha wedok kok geger. Darah padha wae wah. Bagi wong sing di bojo ayu oh, yo ngawur ya beda ngawur. Ya jelas ya. Mereka mau kalam wah itu qadim dan kalam wah pasti dadi titah sing akan terjadi, sing akan ngawal alam ila yaumil ya. Mulane kaya Nabi nanti ngendikan so zaman akhir wakeh saling bunuh al-harju. Apakah kita-kita dibunuh orang kafir? Jawab Nabi lucu, enggak jadi. Sing mateni kuwi ya dulurem padha napa? Islam. Iku terjadi zaman Said Husain, era Yazid, era Muawiyah perang Siffin, sampai era Abbasiyah, Fatimiyah, Seljuk, Timur Leng, sampai saiki ISIS. Iku padahal diriwayatno Nabi zaman so, zaman Imam Bukhari. Imam Bukhari sing riwayatno hadis Al-Harju. Al-Harju itu kasrotul qatli. Dari siapa ya Rasulullah? Songko podo dulur. Itu nyata terjadi zaman sinten. Mulai Said Husain masyhur dibunuh kelompoknya sinten Yazid. Terus Siffin. Apa? Perang napa? Siffin, perebutan Bani Abbasiyah, Bani Umayyah, Seljuk, Timur Leng, era Bahauddin Walad sampai Wali Songo. Wali Songo era Putu Arya Penangsang mbek sinten? Sutawijaya napa Wijaya sing pleret niku. Macam-macam nih. Tapi kalau tetap seneng jenengan iki iku masa lalu. Enggak usah disebut-sebut. Mau ora ro kene turunane sapa. Sampai saniki. Lah iku berarti Nabi ngendikan zaman dhisik 1400 tahun yang lalu kaya delok TV, mergo ngendikane Nabi cerminan ngendikane Allah. Pasti ya seperti itu yang terjadi. Lah itu nek sing ngomong kowe kirim aku, di aku seneng tenan mbek kowe. Umurnya hanya sekian jam, nunggu sekian kesempatan, selagi rano kesempatan wong ayu lain ya masih seneng. Sekali ana wong ayu lain sing menarik ya runtuh kan ya. Nah itu kondisional karena ngomong tapi ra iso ngendah. Ndak. Orang buka-buka lah kan wis ya. Jadi Mustafa nak wiridan asar, oh. Sampai apa Mus? Maghrib. Yo ngono iku keapikan Mus, tapi apik paling apik ngaji, wah aneh-aneh. Wirid. Dari Habib-habib sing alim wiridane wong alim yo ngaji. Wis ngaji. Sedih mungkin lali kan. Wa inni lastu akhsha alaikum an tusyriku. Niki jelas. Iki rungokno wong-wong sing ekstrim ya. Wa inni lan satemene ingsun lastu iku ora kuwatir ingsun, ora ana ingsun akhsha alaikum an tusyriku. Niki pegangane Sayyid Muhammad. Ketika orang-orang Wahabi begitu mudah mengkafirkan orang, mensyirikan orang, Sayyid Muhammad dan para orang-orang Sunni berdasar hadis itu jelas Nabi ngendikan wa inni lastu akhsha alaikum an tusyriku. Saya gak khawatir kalau kamu jadi syirik. Artinya imannya orang Islam itu permanen. Enggak terbersit gak dalam orang Islam yang paling bodoh bahwa Isa itu Tuhan? Enggak terbersit gak? Enggak kan? Terbersit gak dalam hati orang Islam paling bodoh nak berhala itu Tuhan enggak? Makanya kata Nabi, wa inni lastu akhsha alaikum an tusyriku. Saya tidak pernah khawatir kalau kalian tuh jadi musyrik. Paham ya? Artinya kowe ora usah gampang nuduh wong Islam ku musyrik. Nabi itu gak khawatir kalau kalian jadi musyrik. Artinya iman kalian senajan to bodoh seneng duit aman, napa? Aman. Senajan to ngaji ngene-ngene entah apa? Aman. Paham ya? Jelas ya. Wa inni lastu akhsha alaikum an tusyriku. Saya tidak khawatir bahwa kamu akan jadi syirik. Pakai ilmu tadi loh, dawuhe Allah, Rasulullah titah loh ya. Pasti kejadiannya akan seperti itu. Bahwa tidak mudah untuk mensyirikkan umat nopo Islam. Mergo sing dawuh sinten? Kanjeng Nabi. Paham ya? Tapi walakin akhsha alaikumud dunya. Tapi nak seneng duit aku wedi. Wah, niku nyata nak niku. Masih yo sujud bathuke ngecap bangsa duit iku wis. Dunya to, yo ana ngene. Oleh dawuhe Nabi ra duit tok dunya. Dunya iku harta apa tahta wanita. Ayo jarene. Nah, duit tok cek enteng. Nah, wong wedok ya enteng jare rugen. Tahta dene ra tertarik tak tahta. Ra tau nyalek ya dene gitu. Nah, pacaran tahu, nak nyalek ra tau dene. Berarti apa? Harta seneng dene cuma ra duwe. Walakin tapi no ingsun akhsha kuatir ingsun alaikum dunya an tatanafasuha yen to saling berlomba-lomba sira kabeh. Qala dawuh sapa rawi ngene iku Uqbah bin Amir, fakanat mongko ana apa ikilah waqiah iki kejadian utawa iku akhira nadrotin ku akhire penglihatanku nazartuha ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ternyata pidato yang terbuka itu terakhir sama memandangi apa? Memandangi siapa? Rasulullah. Ya tentu Nabi yang meninggalnya 2 tahun kemudian, tapi bagi Uqbah bin Amir itu kenangan saya pidato Rasulullah ya saat menjelaskan itu apa? Ya tentu kan meskipun Nabi 2 tahun kemudian kan tidak semua sahabat berkesempatan selalu ketemu. Kalaupun ketemu mungkin tidak, orang Jawa itu gak tamat oleh ngendikan ndak apa? Aku delok Nabi tamat ya pas pidato itu, kata siapa? Uqbah bin Amir. Makanya beliau punya kenangan apa? Fakanat ai tilkal waqiah akhira nadrotin nazartuha ila Rasulillah napa sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Alhamdulillah mil al mizan muntali wa mablagh ridha wa sinatul ars. Alhamdulillah mil al mizan muntali wa mablagh ridha wa sinatul ars. Alhamdulillah mil al mizan muntali wa mablagh ridha wa sinatul ars. Alhamdulillah mil al mizan muntali.